Mbok mlayu ngono, Mbok. Bersama Hidayah Rembang nonton barongan. Oh, barongannya oke. New Pandawa, Kembang Manggar, Ngiring Manten Sunat. Oh, jadi entek sik to. Buang ah, masa Allah sampai nyawake kok jawabannya kok alun-alun sing keportiti ae sing buanter pokoke. Tak dongak-dongakno pokoke sing jape buanter utang-utange lumas ya. Ampun ya Rabbal Mas utang meneh. Ayo. Ayo, belerine ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan pinter lagi, ayo kita promo kayak aku promo ya, satu susu ya, buat ringan gitu. Coba susu kalau itu sangat pelan-pelan, tapi semua buat rekol lagi mau baju, yang itu aslinya utangnya juga baju ya. Ini matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Kita oleh Bapak Anies Sulfin. Ini sampun ganggu sak rekan-rekan iki. Kula niki kalih. Iki garwane kula iki. Ayo, Mbok. Ini, Mbok. Awake dhewe iki goyang rono, Mbok yo. Goyang. Ya pokoknya matur sembah nuwun sik. Mbok mlayu ngono, Mbok. Aja dienggo Mbok mlayu ngono. Ayo. Awake ngono apakmu jahat aku apakmu yo dene ora tak ya tau makmu ae. Sing aku topakmu ngene iki ayo. Ayo iki topakmu, ayo sing
musik langsung wae Mas musisi gratis. Yo Pak yo wis goyang dua jari Pak yo. Makanya Pak Goyang dua jari. Enak sono. Wah. Ayo tenan matur sembah nuwun. Nggih kula karo karo kula pamit aja matur suwun.